Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kagem sederek rencang sedulur warga Pondok Kulon khususipun dumateng Karang Taruna, monggo sami-sami guyub rukun gotong royong nganipun acara Kumbakarnan antem padamelan kaliyan Bapak Surat dumugi tonjokan dinten nika wau tansah manggihi rahayu wilujeng. Dipun giyataken malih mbok bilih mboten gadhahi pambengan lintunipun. Benjing insyaallah tasih kaleksanan tonjokan hari kedua. Ing pangajab samangke mugi-mugi ingkang gadhahi perlu Bapak Suratno tansah manggihi rahayu wilujeng lir ing sambikala. Dumateng panjenenganipun Bapak Mulut alias Bapak Kadir, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Bayan Suyadi. Niki kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk mugi-mugi ndadosna kasantosan. Ing mriki Pak kula dipun utus Bapak Suratno saperlu nyaosi icip-icip kagem panjenengan. Kasuwun donga pangestunipun, berkah pangestunipun anggenipun ngentas pitulus putra-putrinipun. Mugi-mugi tansah manggihi karahayon keslametan boten nanten alangan setunggal punapa. Matur suwun Bapak, pangapunten nanten kirang klentu kula anggen kula matur. Kula nyuwun ageng samudra paksami. Nuwun.